Jadikan konten keseharian kamu sebagai tema konten kamu ya, lur, ya. Jadi ndak usah bingung mau konten apa sih aku hari ini. Apa yang di depan kamu ya itulah tema konten kamu. Jangan dibikin bingung dengan tema konten. Wes pokoknya apa wae di video, apa wae di foto buat setor si Meta. Mari kita menjadi karyawan Meta dengan bekerja seadanya, ngonten semampunya, tidak usah mengikuti tren yang ada. Jadilah diri kita sendiri, jadilah diri kita masing-masing. Sesuaikan dengan kemampuan dan bakat kalian masing-masing ya, lur, ya. Dan jangan selalu dibikin pusing dengan soal tema konten. Aku itu harus bagaimana, Mak? Kontenku apa, Mak? Apa, Mak? Dan apa? Lelelelelele. Kowe ku arep ngonten ta arep main sinetron? Wes pokoknya apapun yang ada di depan kalian, posting video jadi konten. Siap cekrek cekrek. Rasah bingung, rasah repot. Contohe, Mak, iki lho apa? Mbok delok iki lho apa? Ya nyatun matun sawah iki lho, ngembet-ngembet nek melu. Rene nek mbok iwangi aku. Tapi Mak tidak akan pernah menyerah karena apa? Di dunia perkontenan banyak pesaing kita di sini. Saingane artis-artis, lur, wong ayu-ayu, wong ganteng-ganteng. Tapi aku sih masa bodoh, gak peduli. Siapapun saingan emak, pokoknya tugasnya emak ngonten ya ngonten. Banyak yang bilang, "Mak, gajianmu akeh, Mak, bayarmu akeh, semoga nular." Hehehe, hehehe, tak kandani. Gajian kurang tak tompo. Rasah sak udah nular, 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 nular. Aku iki gak kepengin berbagi cerita tentang gajian, tapi Mak ingin selalu berbagi cerita tentang bagaimana konten kreator itu berproses, bagaimana konten kreator itu ber dan ber selanjutnya. Karena tidak semudah yang kalian bayangkan ya. Karena apa? Yang susah-susah tak usah tak posting, sing seneng wae tak posting. Kenapa? Biar kalian itu tambah semangat. Ayo ngonten, jadikan tema keseharianmu sebagai konten. Tidak usah neko-neko, tidak usah muluk-muluk. Yo gak usah anut sing bayarane wis akeh-akeh. Wis deloken mae walaupun bayarannya urung metu, wis tetep ngonten. Karena apa? Iki wis hobine mak. Dadi enak wae mak sebagai ngonten wis pokoke ngonten, ngonten dianggap bayaran karepmu, ora bayaran karepmu wis merasa bodoh. Sing penting tujuannya mak ngonten untuk mengikuti tren zaman di kemudian hari, karena di tahun ke depan nanti semua orang akan menyengkeli HP dan mendelok HP dan ngonten-ngonten dan ngonten. Jadi untuk kalian, ayo semangat ngonten yang muda-muda, jangan putus asa.